jas moro hari mami
Wah, iki bengi iki dalang gawan tamu kok nduk. Gawan dalang tamu piye yo? Gawane Pak Darminto. Ya. Iki awake dhewe rene iki diderekke kadang-kadang komplit. Ya kuwi Pak Amarno DPRD Tangsel, Mbak Dina DPRD Sukoharjo. Wah, komplit. Ya kuwi nduk mujudake anggone sesrawungane Mbak Sindi kuwi ora mawas kono, ora mawas kene kabeh digawe rata. Lan uga panjenengane Pak Ngadina. Pak Ngadina kuwi sing arep wayangan ning Tangerang sok malam tahun baru, nduk. Nah, syukur alhamdulillah. Lan uga kaya panjenengane Pak Puji, Mas Hari, Mas Fajar, Cak Yudi, Taman Mini, wah, jan luar biasa. Ngaturake gunging panuwun. Lan iki kadang-kadang sesepuh senior dalang komplit rawuh, nduk. Kaya panjenengane Mas Edi saka Jember ngaturake gunging panuwun, Mas Yuwono dalang Banyuwangi. Lan kadang-kadang dalang Banyuwangi ingkang sampun kersa berkahi kula menika cangik ingkang nembe ajaran nyuwun pangapunten. Wah, luar biasa. Ya. Iki awake dhewe, wah nyambut gawe nggone dhewe, nduk. Iki malah ana waranggana komplit, cacahe ana 18. Siji boko siji kudu ditepungake. Nek saka ujung kene iki nek ora kleru Mbak Ita. Mbak Ita menika saking Wonogiri bakule gaplek. Oh, Kemuning. Bakul teh. Teh remang-remang. Menika sinden saking Jakarta. Mbak Ita, rondo nembe kaping 3. Amit-amit jabang bayi. Matur sembah nuwun weh wiwit esuk ngantos tekan bengi ya nduk. Nggih. Iki lho gara-gara Sindi to. Nggih. Jenenge mboten Sindi nggih mboten. Bot-boten yang kuyo. Alhamdulillah perjalanan 30 jam. Kulat 35. Matur sembah nuwun. Salajengipun menika sisih kiringipun menawi mboten klentu Gea Monika. Gea Monika menika menawi wonten Jakarta sinden ingkang sampun kondang tatuke pun wonten mriki wonten tatuke riyen penari latar wonten napa Mas sinden Mbak Monika nek mau yang paling belakang napa penari napa latar lha pun napa tau ditareni wah latare ngendi sinden kaya ngene niki janjanipun anu ajeng sowan teng Banyumangi menika jane mboten badhe sinden badhe buruh panen jeruk. Buah naga. Nah, buah naga. Nah. Nika sinden mau nikah, sinden mau nikah lagi. Nah. Sinden kok ayune kaya. Nah, salajengipun, wah, nyuwun sewu matur sembah nuwun. Iki nek ora kleru penyanyi. Paring asma sinten, Dik? Oh, Melani. Menika sinden sambenipun juragan bakso. Nika nggih, pentol. Aku diguyu lho, Pak. Mboten napa-napa wong. Niku saestu lho, Bu, kula niku sadean bakso. Mampir nggih nang ning Jakarta, dalem. Baksone sak menika sampun anu nggih. Mpun loro. Ronggon. Pokok men 3 alhamdulillah. Oh, 3 alhamdulillah. Warung Buncit, Melawai, kalih Dukuh Atas. Ah, isjan luar biasa. Sinden tukang isah-isah mangkok. Jeleres DJ Pak DJ. Nggih. Matur sembah nuwun salajengipun. Wes guys kenalan sinden ngerti ngerti teko esuk. Salajengipun? Halo. Weh. Menika sinden asli Reok. Asli Reok. Asli Reok. Londonge Ponorogo. Reok niku Ponorogo kula Mojokerto lho. Mojokerto. Nggih. Nika paring asma Mbak Noni. Noni. Noni kewan. Kiwana, dipas-pasé ke kiwana. Nggih, salajengipun wonten ujung piyambak. Nah, ujung piyambak mriko. Waling ujung. Ujung kulon. Nggih, mriko pundi? Mriko niku pundi? Ujung kulon nggih. Nggih, kilen.
Wilujeng dalu budhe. Nggih, paring asma sinten? Wilujeng dalu Mbak Jeng. Derek pitepangan. Nggih. Paring asma sinten? Kula Sarmiyati. Samiyati. Sarmiyati. Sarmiyati. Saking Bagurjo. Baturejo. Matur sembah nuwun sampun berkahi. Nggih, salat jengipun. Kula yang cangi. Sinten Mbak Yu? Kula Diah Palupi. Diah Palupi. Ela dalah. Lho, sinden ki gaul ngono kuwi. Oh. Lenggah wonten Kunti, Mbak Diah. Kula saking Pasembon. Oh, Pasembon. Matur sembah nuwun. Nggih. Salat jengipun? Ah niki. Wah. Iki kaya lengganane para kanca krawitan iki. Lengganan jemput maksude. Inggih wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu yo. Nggih paring asma sinten? Kula Andarwati. Andarwati. An menika dalan dar menika becik. Utawa jembar dalan sing jembar. Jembar dadane dadi sabar nggih Mbak. Nggih. Inggih lenggah wonten pundi? Kula Tapak Rejo. Oh, Tapak Rejo. Sampun panen. Panen apa? Nggih. Matur sembah nuwun salajengipun. Kula yang jange. Nggih. Nami kula Mbak Ani. Sinten? Kula ke Mbak Ani ngoten lho. Anton. Lawan. Lenggah wonten Budi, Mbak. Sama niku lenggah teng mriki, lak griya kula ler mriku, ngoten lho. Enak to. Wis, iki. Sama niku lenggah mriki, lak griya kula ler mriku. Nggih. Mriku niku pundi mriku kok mriku iki piye to? Mriku lho, sing jenengan dalang niku kula rodok mrikune ngoten. Jenengan mampir, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, katuran dahar rumiyin. Mboten enten napa-napa, jujur kula niki. Mbah. Nggih, tunggal boko tunggal sampun dipun tepangaken. Heeh. Napa tasih wonten? Niki wonten niki ganjel jenengan. Lho. Sik. Lala motong. Kosek. Oh alah. Wah. Oh alah ger. Aku mau ki jebul nggawa tuyul to. Rumangsa ku dalang cilik dirumati bareng gede lah malah ranyak ya. Jan, sembarangan, Mbak. Nggih niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam om swastiastu. Jeneng si Hom Sawastiastu. Nggih. Jenengan iki paring asma sinten? Nama budaya. Sapa? Nama budaya wong kang kana iki Hom Sawastiastu ya nyong ya. Nama budaya. Dadi telu-telune. Ning rumah saku kurang semangat apa nggih? Niko sing teng mriku priksa mboten, Mas? Bekayune, Pake? Priksa. Alhamdulillah. Nyong besi weruh deleng kemari anak kayak aduh. Ning saestu lho niki jan sembarangan banget dalang kok bareng weruh sing mulai sayu-ayu karo sing tua kelalen. Mboten kok kateges klan nyuwun sewu Mbak Wainten menika wonten pundi kemawon kula jak merga napa kula sing openi nggih Mbak Wainten. Adus sing nyepakne anduk nggih Mbak Wainten. Salin sing nyepakne nggih Mbak Wainten. Syukur ari kelingan ora susah sih salin wong agi nguyuh benyong sing nyekeli tuli ora kemoka. Lah kok malah buka wadi iki lho. Lah niku temenan ning mana nganti keladuk niku setiap saben-saben arep pipis niki yuk tangane sampean apa resik arep ngapa sih aku arep pipis nyekelna maksudnya nyekeli tas ngoten lho. Oh nggih. Nyuwun sewu, Mbak Wainten menika janjanipun kula nemu rak wonten Nusa Kambangan. Menika sampun dipun rangket wonten Nusa Kambangan niku sampun 3 tahun terus medal kula slametke nggih Mbak Wainten. 2 tahun, 2 tahun aja nambah-nambahi, 2 tahun. Oh, 2 tahun.
Iko perkarane nopo to? Yu kok lali kulo? Jan saru banget mbok aku ati aja nang kene nang nang. Eh, iki bagi pengalaman sok ben meneh kuwi para kadang ana Banyuwangi ben ora melanggar kaya sliramu. Saestu kula nyuwun pangapunten lho karo kanca-kanca dalang niku lho. Saestu kula nuwun sewu sik ibarate tamu nyong kula nuwun. Kula nuwun Mas, bapak kera maneh ibune biyunge. Nggih niki gara-garane ketemu kali niki kali dalangen Sri Kuncoro nggih. Niku kula rin pasene teng Nusa Kambangan 2 taun gara-gara dodol mendoan tempe, tapi tempean urung rambuti nang nyong tekdol. Dadi anggar sapa-sapa sing nicipi tempene nyong let 2 jam kegeblak modar. Sapa-sapa sing nicipi kegeblak modar. Dadi nek kula niku digeret nang RT-ne Degamaring Nusa Kambangan 2 taun. Ning seniki tampun mboten. Oh. Ngomong perkara tempe rambuti kowe iki mlebu penjara. Oh, nggih. Oh, alah nyuwun sewu menika tanggane Sumanto. Alah. Nggih. Beda klangenan, Mas. Angger Sumanto tuli klangenane liwak sing mati modar kae, angger nyong sing urip sing ngasih tayang tengil-tengil kok. Kosek, kita urus. Anu, nyuwun sewu. Panjenengan wau tindak Banyuwangi rak nitih bis. Napa jenengan nggih medal tol bise wau to? Lah mriki ora ana tol anane banyu tok temenan. Kaya sinang Jakarta lah setitik tol nganti nyontong sangune bola-bali nyong kae anake anger nyong. Mbeto sopir. Tol, Bu, tol bola-bali tak kontol, bola-bali tak kontol nyong bingung. Nyuwun sewu. Mbak Wainten menika sejene sok nyindeni wayang nggih sok nyindeni bal-balan. Ala kapok Mas, kula ora gelem nyong nyindeni bal-balan kok ngapa? Kena paling-paling ditinggal kemedhep 2 jam kelebon ping 6 kok. Lah dadi kiper kelebon ping 6. Kuwi jenengan anu nggih. Punate. Eh, sumpah yakin nyong ora nglebokna dhewek kan dileboni. Kaya nyong ta yang nglebokna dhewek lah. Nyuwun sewu menika anu riyen artis wonten Jakarta, ibu kota Jakarta nggih Mbak Wainten menika. Kagungan bojo niku sampun ping 6. Sampeyan siji mirang-mirang. Nggih, estu. Akhlakul karimah tetep tak jaga tapi wong nang. Ning ora apa-apa iki bagi pengalaman lho. Wong nang apa wong nyong anu kecelakaan iku diperkosa rame-rame wong 5. Sukses maksudnya lho tapi Cik. Lah mongko rame-rame kuwi nek ora kleru kowe nganti duwe anak 6 to kae. Lah nggih nika wadon kabeh. Lah wedok kabeh. Lah sik lah nek wedok kabeh kuwi leh maringi asma opo. Ala nimbang bingung ya tek jenenge sipi anu 6. 6 ki sipi. Nggih. Lah nek umpamine nomor 1 ngundang sipi aku tukokno bumbu ngono piye? Nggih, sipi nukokna bumbu inyong. Sipi. Nggih. Nek sing nomor 2? Ropi. Ropi. Nomor 3? Rupi. Nomor 4. 4 PI. Nomor 5? Mo PI. Dadi umpama kon tuku lombok ngene jenenge Mo PI tukokne lombok. Tuku lombok. Saiki sing nomor 6 mbok jenenge sapa? Alah sing nomor 6 niku ora tengen cahe niku ora nganti diceluk ngesot dhewe anggere wonten tamu alah. Jan niku cah niku sing nomor 6 jan ngrejekeni ngepol. Dadi anggere ana dayung niku ora nganti diceluk wis ngesot dhewe niku cahe kreatif. Kuwi sing nomor 6. Nomor 6. Jenenge sapa mau? 6. Nyuwun pangapunten menika desa Mawacara. Adate Mbak Wainten nek ngendikan ngeten. Nyuwun sewu Mbak Wainten. Kula wau rak pun matur kalih Pak Budi ingkang badhe wayangan tanggal 17. Rasan-rasan kalih kula. Mas Dalang nggih dawuh Bapak, umpami kula kok dados naksir kalih gelungane Mbak Wainten. Umpami kula tumbas 10 yuta. Sinten niku sinten? Pak Budi sing badhe wayangan tanggal 17. Saestu napa, Pak? Nggih. 10 juta? Iya, ini sak gulune. Sembarangan. Wong nggih 10 juta. Nggih, monggo kula aturi. Sandase maksude nggih. Kula aturi matur kalih kadang-kadang Mbak. Napa kula kon muli orang gawe ndas nggih para sedulur nggih. Monggo diganti kacang ijo tengil-tengil manis. Pokoke niki jan matur nuwun banget kali hajatane Pak Nyoto nggih. Nggih. Pak Sanyoto. Alah niku kanca sekolah kulo SD. Kanca sekolah SD. Lah bedane napa Pak Nyoto kok pun lulus ngantos SD nek jenengan mboten? Alah niku Pak Nyoto niku kakang kelas. Ning niku terus kuliah terus na SMP, SMA kuliah. Nggih, lan jenengan mboten kuliah? Meteng.
Lah kowe kira yo greget. Oh alah, alah. Sukses lho Mas, wong kelas 6 meteng kok terus alah wong sing wis bojo nganti 3 taun 4 taun urung karuan meteng bek. Sukses Mas. Nemok sukses. Ora masalah. Mbak Yu ngaturake gunging panuwun dalu menika kula panjenengan anu saged sowan wonten kadang-kadang Banyuwangi. Nggih, pokoke matur nuwun. Anu Mbak Yu. Para sedulure si Teges kabeh saestu niki bapake yo le ganteng-ganteng sumpah ora kaya nggone nyong kanang kene. Piyayine sing wadon yo ayu-ayu banget yakin asli. Saestu ning pokoke Nun sewu, kula niki wong asli saking Banyumas, tetep padha bae banyu nekur mriki wangi, nggih kula Banyumas. Dadi napa-napane kasar, tapi pancen pun adate. Adate kur kasar ning tujuane mboten tetep kepengin pitepangan kalih panjenengan sedaya pokoke apa maning sedulur Banyuwangi upamane iya maksudnya aja mung ditimbali sepisan tok kowe diana pindho ping 3 apa ping 4. Lah niki mboten suwe niku sesuk niku jenengan ditimbali kok. Pun ampun kuatir. Teng sinten? Ora, aku pamane yo ora kemrungsung kok, ora kemrungsung. Disik ana kono anake. Jenenge rak yo wah. Nuwun sewu, jenengan kok wantun macak utawa dandan sinden napa saged nyanyi? Lho, ijan, iki dalang katro temenan yakin. Asline jere sekolah dhuwur-dhuwur malah takone yo kuwe. Dan ki angger kenapa nih meting kelas nang kene ya teyeng nembang teles kon nembang apa saiki nek pancen kowe iso nyanyi utawa nembang coro Banyumas iki lagune gampang lagune bocah cilik kae sing aku sing nembang lagune uto Mbak Wainten sing nembang basa sekolah TK zaman sekolah TK sing bangun tidur, terus arep ngetes sinyong, ayo siapa takut? Ya, saiki tak tes, saiki corong Banyumas kowe. Bahasane bahasa Banyumas aku tak bahasa asli. Banyumas ya telese Banyumas lah. Nganti keliru jo takon dosa kowe. Ora apa-apa, engko retek nyekelna lho sampean lho. Kekrek lambene. Kangkrengane. Pun. Ayo, saiki tes. Bangun tidurku terus mandi. Tangi turu nyong terus terus tidak lupa menggosok gigi. Ora klalen nyong gosok untuk habis mandi ku tolong ibu. Ubi satus nyong nulung biyung. Membersihkan tempat tidurku. Ngresik. Ngresiki nggon turune inyong. Ora. Ngresiki nggon lah sampean ki gadur ki jan bocah kepengin lho ora iso nyanyi e kemenye Mas enggane nyong kon ngomong rezeki nggon turuku iki ya ra sembah sembarangan lha pancen basane nggonmu ngono kuwi kok ya Mbak Wainten ayo saiki diserampatke iki Mas Pentol nggih kersa rawuh katuran tindak pandu iki pentol jodone nyong kan nyong pentil karena pentolan manden gede lampatke dados monggo Kang Mas
Siap. Ayo, saya panggil datang. Lesu. Dantung dantung tok tak tok tak nu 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 tok nu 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 dang dong dang dang dong dang. Eh. Hey. Ya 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 ya. Ngombe, ngombe yo. Alah. Heeh. Terima ngombe ngono ae le. Ngene-ngene yo pangarsane seniman Banyuwangi, Wilujeng Dalu. Inyong menggah-menggah tenan. Woi. Hei, basa mu nyang nyong yo apa ngerti basa Tegal? Basa Banyumas. Nyang nyong nyang nyong. Kowe pengalamanmu cekak. Wes. Lah sapa? Nanane nanane no. Dan tung dan tung tok tok. Dol, dol, dol. Lah iya nyong mimik sik, mik, ngombe sik. Sik, sik. Mengki di anu dikancani Mbak Wainten. Piye rasane? Eco mlebet. Nggih, Wilujeng Dalu, Mas Bentol. Wilujeng Dalu. Mak Cange. Kula niki senes Bentol. Lah sinten? Lah Bentol bakso. Lah kula niki Bentol iki mesti digolekne kecap duliti kalih lah. Lah Mas. Nika asmanipun Pentol. Namine sinten? Pentol. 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 Bisa mawa cara, cara sragen nek pentul niku pentol. Oh iya, berarti padha karo nek cara inyong pentul. Oh, nggih. Berarti niku sampean ki ora gaul ngono lho. Aku ngenyak ora gaul. Piye kaya Kang? Lah jane awakmu ya ora gaul kok. Ngono arepe golek, arep nang ditul. Arep nang suluh golek blangkon. Lho sini blangkon gur ngene tok lho. Aku iso ing pasar klewer ya ora nang dino teng klewer entuk iki. Nggih, cobi mang tangket Mbak Wainten. Mbak Wainten, cara Banyumas nek gedhe nek sing oh niki to. Nggih. Iki lho. Lah nyapa? Itu iki. Mesti kaget. Nyapa ku nyapa? Mesti kaget melihat kecantikan aura saya. Kaget belak kaget ning kene langka. Teng teko dul. Teko Mbak Wainten. Nuwun sewu Mak Cange. Asmain pun Mbak Wainten menika. Nggih didangu piyambak kok cakep. Kok jajak iki malah langgananku sing nang Surabaya nang Gang Goni. Bae to. Ngono ngakune wong jujur, ngakune wong jujur. Anu to, nyuwun sewu. Anak sing nomor telu ki rak mirip karo Pentul. Mboten niki, pokoke kula wingi anak-anak kembar loro ning kula ora ngerti bapake lho wong kula ora patek krasa ning sik anak loro kuwi mbok jenengno sapa? Alah si Nini. Nini karo Nono. Heeh. Lah ning sing lanang. Sing duwe pacar kabeh. Pacare niku ganteng-ganteng ning niku malah sing sing nomor 1 mboten tau ditakokne wong. Sing nomor 2 sing laris bola-bali anggere teko mriku, "Bu, Bu, Nono endi?" Oh, sing nomor 2. Sampeyan gak dudohi. Sampeyan mboten sampeyan dudohi niki sing Nono Nono mboten sampeyan. Mboten sampeyan dudohne niki ngoten. Ora iki jeneng yo Mas. Kowe dudu nyapa? Kowe dudu nyapa? Lah sampean iki ngajak saru.
Iki jeneng. Jeneng. Asma. Ayo tegese jeneng ajeng. Nama. Ajeng ditone bocah niki lak sewek dipinjongan niki ngoten lho. Niki ngoten. Oh iya. Oh. Tetep sampean kalah tuwa, Mas. Kalah awu, kalah awu. Ngapunten lho matane. Niki mbiyen dhewe anak loro. Nyatane nggih sami, niki nggih kembar anake. Kembar. Asmane nggih Ninik kali Nunu. Lah kok saged? Lho saged niki. Niki namanya sing setunggal Ninik, sing setunggal Nunu. Wah, nek Ninik putih kuning. Lah nek Nunu wireng. Kok benteng ngoten lho. Wah, iki ngajak rusak. Iki dagelan sing saka Jakarta ki samoh. Genti saka kene tambah wamoh. Ah niki ora matur, terusen duwe anak loro kalih kula mboten krasa. Ha mboten kira krasa napa malih nang kalih kula. Eh, metune anak iku ya ora krasa, ora cetok. Nyuwun sewu Mbak Wainten menika umpami bab anak utawa bab putra kok mboten krasa niku enten carane. Niki sinden sak mentenake niki HP paling merek beda dhewe iki Mbak Wainten. Loh, mesti orde baru. Heeh. Lah kono HP-ne HP apa? Merek apa? Niku jan temenan wong dalang kok malah tumbak cucukan. Loh, mboten tegese pengen ngertos buktine. Mau ketemu aku lho kene. Mau wis tak umpet-umpet nak. Kok bola-bali ndeleng bekayu kok mereknya apa? Bareng kok ngakak. Ngakak soalnya niki maca HP-ne wong sinden laris-laris kok. Anu HP-ne merke Sony kaya sempake nyong iki. Ha. Berarti niku merek anyar, gadane sampean iki merek. Sampean mereke Reader kan. Oh, saniki pun ganti merek Olympic. Oh, hey, Olympic kuwi mebel. Anyar goblok. HP mulai kaya Olympic. Oh, merek iki Nokia. Lho, opo? Samsung. Nek perlu ya Kubota. Diesel apa? Oh, niki lho Mas, kena dicontoh dagelan nah, wis lari sing gak denger eling terus orang anu, orang rokok to sampean Mas? Eh? Orang rokok. Nek bojo kulo niku jan temenan mut-mutane jingasu. Ji Samsu. Nek sampean bojone mut-mutane jingasu sing ngomong jingasu lho. Ji Samsu. Niku Ji Samsu, Ji Samsu. Sing serete kuning ta niku. Nggih. Di Samsu, di Samsu lah mau teges masange. Iki dienake diapakne iki. Sik tau sing sabar. Ha aku koyo ras rantan. Kowe ngomongne di Samsu iki mau teges, di Samsu jiwa sampai surga. Ning kono enek tulisane Fatsal, Fatihah dan Salawat. Kowe aja sembrono. Aku lek kula ngerokok. Kula ngerti nggih, piyayi mriki kan piyayine alus-alus. Temenan piyayi Banyuwangi niku wong ayu alus-alus. Lah bareng dagelan iki ora seronto, bareng perlu kula langsung nafsu. Bah tuh, nek kula pancen nafsune gedhe. Lah nggih, mesti nafsu kepengin napuki. Ini gak aku karo wong ayu rada kedaluwarsa. Yo wis ayo Mas. Saiki apa? Ayo saiki. Hah? Ayo saiki. Sepurane dhuwit rada tipis. Iki dhuwit cocok rada tipis. Iki aku yo tipis kok Mas. Modele ngene iki diluk-diluk njaluk opong. Diluk-diluk njaluk opong. Aku tipis kok Mas. Upamane paku, paku arep paku sing gedhe 2 meter yo mlebu, paku sing cilik yo ora remuk. Lah iki jenenge bojo to. Beto karo bojomu opo? Paku lah iki bentalan tebu mlebu. Iku jenenge bojo. Oh bojo-bojo apa ampe bentalan tebu. Lah awakmu ngomong bojo-bojo paling sabar sak donya ora kaya bojo kuwi nyapa? Lho, nggih Mak Cangik, kula panjenengan percaya. Kula pokoke mboten alem-alem mboten. Ha bojoku ki masih roh aku nggawa cah wedok apa tau murid. Halah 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 bojomu ya ora kuwi. Nggih nganu Mbak. Mbak Suni Pak, Mbak Suni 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 Pak Suni Pak. Wainten. Wainten. Wainten ora Waito, aku ora pumet. Nek Waito sing puyengan iku. Wainten. Wainten. Bojo kula niku lek kula nggawa wong wedok niku mboten tau muring. Tenane. Lah to. Pengenane kula kelakon nggo arek wedok sing jajal tak goning hotel. Lah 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 lah. Aku tenane kuwi. Tapi ukur mek lakon liwat pinggire tok. Berarti padha karo nyong. Nyong bojone ora tau muring anger nyong pacaran karo sapa-sapa lho kadang-kadang niki. Kuwi lho. Lah dulur-dulur niki nek kula pas selo tak tawani Mas. Mas aku agek selo arep nganggo apa? Lho tenan bojoku ora tau muring wong kae nafsu nek karo wong lanang bojoku. Oh, nyuwun sewu lho. Mbak Wainten menika nadyan pun kadaluwarsa. Putrane niku sampun maju danten berhasil danten. Sing nomor 3 nggih nyambut damel wonten istana. Bang. Teng Bang. Oh, ampun sukses. Ampun. Bang Jo. Nek, Bang Jo.
Bang Jo. Berarti penjaga lampu. Lampu Bang Jo nih. Lampu merah. Centenge ciki-ciki-ciki. Nggih. Nang Jakarta nembe rong bulan kae karyawane. Karyawane wis 33 Mas anakku. Karyawan kantor. Karyawan kantor. Wah, iki sukses iki. Sukses. Oh. Sakniki tasiket sakniki nggih tasiket. Cik. Tunggu teng bagian apa niku? Ngemis. Ngemis. Enten sing teng anu bandara. Listrik niku napa? Oh. Niku anu paune nak nurun. Wong kula niku kan isone kerja, maksude sinden bengi nek awan kula tetep nggih. Kerja awan kula dinas. Dinas. Wah, iki jenenge duwe pekerjaan tetap ra kaya kowe, masih nyinten duwe. Nggih. Pekerjaanipun apa? Tempi RN. Nah, iki iki kok sebelum sing dikandhaki mesti kesukaanku. Mboten iki nyambut damel wonten PLN, Mas. Tempi LN niku to? Nggih. Teng PLN bagian apa, Mbak, PLN-e? Nggon pelistrikan. Oh. Nyambut damel wonten PLN senenganmu. Kuwi senenganmu. Gak to. Sik iki. Nyuwun sewu niki desa mawa cara lho. Banyuwangi adate pun benten, Banyumas pun benten. Ya apa kowe tonton nyapa? Aku kuwatir kono kuwi soalnya rada rangah ning ngenean lho. Mas. Wong aku wis masang kok malah ora sida nyekel lho. Lah nyekel aku kula nyekel nyekel nggih ndelok-ndelok. Sumpah. Tapi kula masang. Kula nyekel ngeten niki masih bojoku kula melok ndelok mboten kira mriki. Lah boti. Aku wis suwe kok rong punan ora kambon. Pancen pancen iki pentul niki setia kali bojone. Lho teng pundi-pundi dikanten tangane dicekel. Nggih. Langsung najan teng mall. Teng pasar-pasar gede tangane dicekel. Ning mall niku bojo kula kula gandeng kula cekeli ngeten. Setia ngono to. Ora mergo setia. Nyapa? Lek ora tak cekeli ngene iki ning mall kaya boros njupu apa-apa kok. Wah, matur. Anu, anu Mas. Mas Pentul. Nggih. Okay. Ngaturake gunging panuwun. Okay. Matur dateng para kadang-kadang menika kadang-kadang dalang Banyuwangi sami nglempak kae. Maturaken gunging panuwun. Wah, bungah ora kaya bengi iki ya, Mas. Awake dhewe iso sowan nang daleme Pak Sanyata. Lah niku, malah sing kula gumuni enten. Nyapa? Biasane niku ngobahke bedhil kok ngobahke wayang. Oh. Lah terus kamu mau tak omongi aja nyengklit keris, nyengklit to bedhil. Kepangke wonten daleme Pak Atim. Jan luar biasa. Nggih, teng anu. Ha niki malah kanca-kanca niku nglumpuk danten iki. Nggih to. Berkembang. Malah lumpuk kabeh. Ah malah niki niki di syuting. Ha oh, nggih, niku di syuting. Kamerane niki. Nggih. Oh batuk. Anggitku lah mbok kamu kamera. Ora niku wakur. Lah anggitku ketok men pala sak. Eh noleh padha ngilape apa piye? Sapa ngerti butuh ora ngene. Kuwi karo kuwi aja sembrono. Mas menika dipun syuting asli live streaming saking kamerane lurun iki Mandiri Production. AMS Mandiri Mbak Mas Wandi nggih. Mas Wandi. Anugrah Mandiri. Anugrah Mandiri. Nah, gitu lho, betul. Contone makane awakmu nek sekolah iki. Jenengane di pirsani wong sak Indonesia. Lho, wong pengalaman. Mboten napa-napa. Kula niki asli Jakarta win. Cuma kula di berbesar di mriki. Teng Jakarta. Nggih, kula teng gurune Pak SBY. Bakul nyapa niku? Nyapa? Nyapa rene Pak SBY nyapa? Sing teng mburi bakulan tempe. Iki wis padha kolak. Kuwi jane wong pengalaman ora kaya niki elek-elek tau dadi maling niki. Kuwi ngawur. Maksudku yo maling kursi tok ngetengi makmu tok. Aku yo kae konangan yo kok pisan. Lah umpama awakmu ngetengi makku, aku wujude anake lho duwe bapak kaya ngono malah tak putas. Aku ndek bapak kaya kowe. Wong iki sing pengalaman. Sekolah iki apa sekolah mugur SD. Sekarang itu wajib belajar 9 tahun. Lulusan SD. Mboten napa-napane megawe. Oh alah, kok kemenyek. Mboten napa-napa mak cangkek sing penting tiang niku masih mboten sekolah sing medamel halal. Damel ngingoni anak bojo halal. Apa maneh jeneng Pentul? Jenengmu. Sing penting kan halal aku di hasil sidik. Jeneng Pentul halal apa megawemu? Masih ora ketang aku. Kok asmo Kinaryo Jopo, Mas? Pentul niki napa mboten enten artine? Lah nggih, kok sembarang. Kowe entek. Apa dagelan jeneng kuntet? Lha lape kuntet timbang. Oh sing nyiarno tenan. Ini lho artis kita yang bernama Kuntet.
Lah timbangnya pentol apa pentol? Jenengmu sapa? Lah luwe. Lah wong pentol timbang kowe. Jenengmu pentol. Ya tapi aku pentol kan... apa pating pentol? Lah ra nek sing mrentul mending ki goleki yen. Pentol ki opo artine pentol? Pentol kan wis nek katuas dua suku kata lho. Pen. Pen pendidikan cukup. Betul. Tul tulang punggung penegak seni budaya bangsa. Tepuk tangan untuk pentol, tepuk tangan. Ora usah lek ra nyawer. Mas nyuwun sewu. Nek pentul cara Banyumas niku benten artine. Bentene napa? Pentul niku cara Banyumas napa, no, Mbak? Napa anu Bu Salimah? Gede. Napa, Mbak? Gede. Paiten. Angger pentul angger caranggen kula niku nganu sing meluwe blek. Tukang angon niku angon barongan. Sing gawa kudi niku jenenge pentul. Bilang nggih. Kok nang kene pentol ngeten nggih. Kok pentulan niku. Lah jari wong Banyumas iki nek pentol iki gede to. Ala Mas bedane sampean karo nggonku kur angger apa-apa nang nggonku ki A, mrene sampean ki O, ngono. Ya iki petan. Bedane nang kono kuwi lho. Nggih, bedane gampang, berbedane A karo O tok. A karo O. Contone. Upamane nggone sampean ki angger carang nang nggonku kan sega, nang nggone sampean ki sego. Ning angger kentang mesti kentang bae ora kentong ta? Ya kentang, tetep kentang. Nek lawang yo lawang pintu kae mesti nek lawangmu tutupen ora njuk lawangmu ora to? Lawangmu tutupan. Wong kur bedane A karo O tok angger. Cara nggonku kae ki nyekel mic mencolot ning atuh. Kae nini wenten nyekel mic kontal adoh temen angger ngene sampean apa wong daerah wetan. Mletik. Kok mletik? Kuwi cara Jawa Banyuwangi lho, Banyuwangi. Ku kontal ngono lho. Kontal nek nggonku kontal adoh banget kae wenten nyekel mic angger ngene sampean apa wong Banyuwangi wetan. Banyuwangi, Banyu pentul. Pentol aduh banget. Kan bedane mencelat, Mas. Pentral. Pentral. Dadi aku kontal. Kontal. Dadi aku kontal. Aku kontal. Lah terus nyapa? Kontal pentol. Kontal pentol. Aku lho nang suwang lho aku lagi rada senyum ngene. Padha nek cara buah nek ngene Mbak Wainten menika nek gori utawa cecek. Cecek niku nek wonten mriko nangka. Oh, nangka. Lah nek kates gandul. Kates niku pepaya gandul. Okay. Nek nangkane nek kates loro nangkane siji. Yep. Gundal. Niku cara Banyumas ngoten niku. Saru, mas nyongkon moni gandul-gandul nang katok. Lah nang katok. Mboten niku basane kok gundal gandul nang katok. Niku cara Banyumas. Ampun anu Mas, ampun dipenggalih mengke jenengan edan lho. Aku lho sing bingung lah iku. Hei, siji desa mawa cara. Nangka, lah ning kene kan nangka, nangka tok. Nangka tok. Ono a. Nangka tok. Oh, nangka tok kuwi nangkane siji. Kates ki gundal gandul. Kates ki gandul cara kono. Lah nek nangkane siji katese loro. Ngono nangka tok gandul gandul. Mas, Mas Pentul. Nyuwun sewu menika wonten Pak Darminto Darmawan. Konjen nika bojoku lak mau nah, nggih kok Pak. Nika nyuwun tembang kangen jenengan mengke cara mriki napa nggih nek beksa joget bareng napa nggih sami mawon. Sami mawon. Oh niki. Nah, Trio Ganas nika wonten Trio Ganas. Oh, ngaliat tur. Aja sembrono Trio Ganas. Nyuwun tembang kangen kanca-kanca monggo dipun siapaken. Nah, saipange yo. Awak dhewe yo awak dhewe ngucapne Kang Mas Edi Kang Soko Jember yo rawu. Endi? Mbah gak metu ora enek. Wah, nggih, anu kangge anu Trio sinten Ganas, Trio Ganas, aja sembrono. Trio Ganas. Ya kowe. Ngaturi tindak panggung band. Wah, bose Darminto Darmawan. Iki jan Trio serem iki. Ku wis kudu obah lek nek ngono kuwi. Arene apa kowe tak ndeleng nyapa obah. Kok balik? Wong nggih. Nah, ayu-ayune kaya ngene kok balik mung karo aku mau yo mani kok sampean kok karo aku mak-mak mbayar ora. Lah bareng kon nyambung sik tembang kangen. Ah, kula wani teng sampean mergo napa mboten ngerti. Mergo napa mboten ngerti. Nyuwun sewu Mas Pentul menika nggih kagem Mbak Sindi. Mengke wonten pamurutan langgam dadi ati saking Pak Mega mengke Mbak sing nyekar Mbak Gia amplopnya menyusul. Menika untuk persiapan peringatan wayang sedunia, hari wayang dunia wonten isi badhe pun gelar pagelaran dalang-dalang. Nah, ndamel dagelan apa mboten? Anu,
dagelane kelewastane mboten selo, nembe panen jeruk. Oh, mboten ngangge. Ati rose wau kula malah mireng kabar nggih wayangan tapi ora ngangge dalang ngono. Neng dila terus sing dalang sapa? Aku sing tak gumun iki jenenge sak sura kok bali desa ora nek sing ngundang dagelan blas. Song gumun aku. Ya urung urung mantenipun. Niko Pak Mega rawuh nggih? Pak Mega mboten. Mboten. Niko Pak Darminto ngersakaken tembang. Oh, Pak Darminto nggih. Nggih ngersakaken tembange. Ngaturake gunging panuwun Mas Hari saking Malang. Pak Dengadino, Pak Amarno DPR. Nggih, pengen tahu Trio Ganas. Ini dia. Yo ngadeg kabeh Trio Ganas yo. Trio Ganas. Wah, awet awan mau wis dicepakke. Penyapa? Ini tak omong, ini tak omong. Iya. Wah, mbok tendang lu tolo sepatu ini. Iki lho tolo, Trio Ganas. Sesuk tak tukokke meneh. Jenenge Trio Ganas lho. Weh, aku nek nyawang lu pakulitane kuning lho. Pakulitane putih lho. Apik-apik. Niku putihe Jakarta niku mboten alami, Pak. Niku dipun lakban. Tapi nek niki pun nyotot wis sangko ngarep berarti yang putih. Lah niki ketok lek umpama ngombe kopi nek ketok kleler-kleler kopine mesti. Lah. Kowe iki gagahe. Mesti ketok kleler-kleler. Kowe nek ngombe kopi, lah umpama ngombe teh. Ayo ketok coklat kleler-kleler mugo gulune putih. Sebabe gulune putih. Lah nek ngombe susu, gak ketok. Lho, sebabe apa? Lah susune ditutupi. Wah, lha mau susune kebuka terus piye? Lah aku pernah melek ngencot.